Derek ninggah teng mriki sumangga dulure. Pak Bambang tuku gedeng. Pak Bambang tuku gedeng. Enggak. So lagu ada apa mas? Warnanya Nama mas? Oh request Ini saking hamba Allah. Hamba Allah? Walah Tidak dikenali hamba Allah. Hamba Allah Setia tuhu karo melatih nunci. Sampean kembali. Gimana sebenarnya ya mas? Oke. Ya, ayo saiki wayahmu. Kak Sida metu subuh? Gak sedo. Jawab Jangan saiki. anu badek-badek abab. Ayo ki, yo. Cawat to, Mas. Sama kiai bocah-bocah lho. Ha piye lek sing arjen iki dicawati loro e. Kaya pas kuwi neh.
Andani le. Ayo. Ya terus Kupu-kupu ndi, Mas? sapa? Kupu-kupumu. Sing kupu-kupu mau sapa ta? Ana aku. Oh, ya beda Oh, ya. beda. Lho, ya iki mau dhuwur-dhuwur lho kayak sampean. Masa ta? Iya. Oh, paling adikku mang wis mantuk. Apa ya ngono? Ya. Ning ganteng iki mau lho, Mas. Masa ta? Iya. Oh, suwacan wis kono jen nom aku kan wis tuwek. Ngono. Iya. Gak iki gede bakong nggih. Bakong wis tak gadekno kok. Iki ngono dudu bagong. Wes pokoke Bogang. Bogang. Enggak. Niki mantan Setia Tuhu Setia karo Tuhu. Melati Melati Rinonce. Rinonce. Walah sesuai karo karepanku. Kowe ngono? Ya wis Sinten to ngono. ingkang ngersakne wae. Hamba Allah. Hamba Allah matur sembah nuwun. Ya. Mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wis pokoke dongakno siapa apik ngono ya. Dongake sing apik-apik Ya, pokoke. wis yo ngono. Mangga. Yo, apa kok monggo lho dikene sing Lah, dhisik. Wis Setia Tuhu ya dibawani. Manuk aku. Bawa no, bawa no. Bawa. Ah, bawa. Ya wis ayo. Iya, segera ya. Anu Setia Tuhu, Setia Tuhu, Setia Tuhu. Pamit aku. Ing sakrina sawa ngene datan kenggang sak rambute lho masa sama kae oh yo ngono yu Ora nganggo te. rambute ya rambut tok Nganggo rambut temen sama meneng kok kula ni ndi lah? ana Oh kono. datan kenggang sak rambut lamun ada caketing ati Yen cedhak tansah mulat sida asih ya kuwi CS samene ku mulai luar be lu jam piro arep mulai lho ora iso mama gak iki lho gak jam 7 kok mulai lho Pindah mimi lan mintuno ayo barengan tapi wajib sita siap hati-hati nggih semoga selamat sampai rumah Hati-hati di sukses selalu jalan. sampai bertemu lain waktu
Siapa tuh? Sapa wi? Agus. Wong kono ku wong Agus mampir. Lha. Paham lho ya? Agus wis mampir lho. Aku paham ya. Ya. Aku kang setya satu mergawe kok capek ki piye kudune iki semangat. Kudune semangat ya Mas, masih ya presker iki. Ora apa-apa, mesti presker koyuk komplit budrek sing apa. Semangat. Iki semangat. Yang nanggap itu bahagia. Iya. Puas. Betul, pokoknya kita itu nek dhuwur panggung kudu semangat. Iya, bagaimanapun keadaan hati kita ya Mas. Iya, pokoknya semangat ora kita ningsor kerokan ya. Cakalang bepong wae peng semangat Kapine medal. Matur suwun lho Pakde. Ya Allah, Sadene pepek ya Mas. Oh, wis pokoke Sing awal sik bengi pepek terus lho Mas iki mau. Alhamdulillah pokoke penyanipun Bapak kang Bugatti iki jan wis ya piteke. Wong ya penyanipun Pak Sarwi iki ya seniman. Pandani kok. Dadi niki apal kahanane seniman. Terus sandadak njaluk nggih ngerti apa karepe ya wah, Mas. wis diwenehi. Gak perlu njaluk, gak perlu ini ono. Wah, langsung catet. Sama Pak kabeh. Wis matur suwun nuwun. Nggih, apa maneh aku ndek mau ya ditawani lho Mas. Sampe nyuwun maaf napa Mbak? Weh. Ya wonten napa kula niku manut mawon aku lak ngono ta. Iya, lah terus piye? Terus aku ditumbas neren-neren. Kayaknya nang warung apa piye kok yo. Aku ya gawok. Gawok. Iki bahasa Jonegoro gak ora mudeng ya. Nek nggenane sampean apa? Lah apa to? Gawok. Bahasa Indonesianya apa? Gawok itu Apa? gumun. Ora diganti yo glogok. Glogok jaran. Glogok jaran gumun. Gumun, aku kok gawok. Wes ya. Gawok ikan ngakro. Mangga, berarti nyangen. Mokianto berkah
saged mriki. Niki Bu. Nggih, saged menghubungi kula monggo. Ayo. Oke, iki monggo. Bocah-bocah aku. Aku yang enggak suka nek sepi ngono kuwi. Lah iya, baleni. Ayo, bareng-bareng ayo. Si, ro, lu, se. Ngono Mas. Ada nyelot tangi biasa ya, nyelot memes ngene iki. Tapi Ayo bocah-bocah lu kan kompak to. Wong wis tak kongkon kompak ya amen. Mas ngono kuwi Mas. Saya semangat toh, saya semangat. Gak suka aku. Gak suka. Ayo, sumarain muka sini. Ayo. Ciro lu. Ora cepel we. Sing marai sing ndi ta? Muka semarai. Muka. Malah. Ayo. Ndi ta sing jenenge mungkas Iki ya, iki. Ayo sing muka semarai. Aku ki gak seneng Mas nek lemes-lemes ngono kuwi. Ayo semangat toh. Ayo semangat ya. Semangat. Ciro lu. Halo kan grup kok. Biadab. Asli grup ya lo pin-pin. Kuwi to? Iya. Iya, terus ke, baca ke. Iya bapak. Aku ngomong. Ngel. Wah, kan lurus kan. Ngel bapak. Wah, ngel anggar ketekanan cah kae besar. Ngel. Pek bojo ae lah ngono. Toki. Ibu jawab bojo ibu. Pek bojo ae lah gitu. Mukyanto bergading
balik. Bales. Kowe iki kaya tewas tarungokno gurine piye kok malah sithik. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yu.